Wis ora wujudmu, Pak. Iya. Umpama dinilai ajine pira? 4, 5, apa 6? 5 lho, Mak, kurang. Aku wae nilai mukaku ki lho 6 punjul 3 alias 9. Ora kakean polah lho. Lah sampean ae 5 ejek kurang polahmu kaya bagus-bagus dhewe. Karepe berusaha, Mak. Mbok menawa ben payu meneh. Oh, bojo edian.